Raden Arya Warga terang pancen ana sing dijirut apa ora nggih kudune rek ya maring gulu nah maring gulu nah selembang namaning nah gubet namaning nyata lamun satria ing jodhe pati perkasakan kong luhur masakon kodemu simbar jajan yen ngendika garang benda guntur dasar satria prawira rama eling kula eling tenungane senopati budal mana budal